kanca-kanca kabeh tri-kantri. Kowe jeneng kowe iki. Kula pun seneng lho, Mbah. Cinta pada pandangan pertama nih ngene iki. Baik. Nduk, sawangan tenanan to, Nduk. Apa to? Hus, aja sok ngelekne wong kowe dhewe mau karo kae. Aku ki yo Pripun? ya Allah ya Rabbi. Mas. Aku ndek anak kowe cilik ngampak gedhe. Lagi roh ki nek mripatmu picek, Nduk. Lho kok picek mripat? Lah mong piye baguse kaya ngene lho ya, Mas ya. Jan kaya cocok impenku, dhek bocah apian Mas. Jantenan ngono lho. Piye ki? Kira-kira Dek kan modar mbuhi polahe. Anakku seneng bangga men. Bahagia no. Bagi aku ki wong tuane ya kudu mok regani. Peh anakku gelem terus kowe sak gelemmu piye? Jaluk diregani pira? Bocah menclek. Terus kowe iki karepmu piye nek anakku gelem karo kowe iki terus karepmu piye? Lho, ya tetep tak. Aku perkara maratuwa. Arep ngopo kowe karo aku? Lho, nggih wau kula ampun nglamar. Terus? Lah terus niki pun ditampa. Lah nek aku ora setuju. Lho, sing penting lek gak gelem. Lah terus mau kapane? Lho, ajeng kula godhog. Lho, kok digodhog piye to, Mas? Lah mosok bojo dikapakne. Piye carane ben supaya wong tua iku gelem piye carane? Nah, ngono. Padane telo. Piye carane? Kowe nek dadi mantuku, kowe iki cita-citamu apa? Karepmu apa nek kowe dadi mantuku? Lho, anu yo nggekne putu no. Yo. Apik kuwi. Pengen duwe anak pira to, Mas? Ya gak enak arit to yo. Ya ampun. Cakep napa, Pak? Ora ngono kowe barang kuwi lho jane sing mau inget iki apa? Loh, cinta itu buta loh, Bang. Mbok tak golekne satpol PP kono. Polisi ditolak lho. Oh iya. Piye? Polisi ditolak Satpol PP. Milih apa, Ndol? Lho, milih dagelan no. Saya sapa? Mbak Dina. Kowe kok ndek bojo kaya mondol ki cara malam pertama kowe rak padha karo dipangan boyo. Loh, Delok bayangne. kuwi nek Boyo, kanggomu to, Mas. Aku kan yo duwe trik. Sik. Tumekaning pati rejeki jodoh ayu derajat lan pangkat ana ngersaning Gusti menungso ora ngaweruhi Mas Petro. Nggih. Upama kowe dadi mantuku, Nggih. kowe arep manggon ning ndi? Ora oleh aku omahku monggo. Lho. Kudu mandiri kowe. Kula boten oleh manggon teng omahe sampean. Iya. Omahe tak dol no. Omahe sapa? Lho, omahe sampean. Lah lemahku. Lho, ya tak dol. Lah ki mantu piye karepmu? Lho, ngontrak no kene kok. Wah, iya piye mantu malah melarat nih maratuwa ya kowe. Mandiri ya, Mas ya. Lho, sampean iki kudu bangga ndek mantu kula kudu bangga. Banggane ning ndi le? Lho, angel golek mantu kaya kula niki. Angel. Gusti Allah an nyithak wis stok terakhir lho niki. Ora enek montu raine kaya dangkel pring ngono ora enek. Suwe-suwe kok ya cok gitu. Aja wedi ya, Mas. Bapakku iki kulene guyon ngono kuwi. Guyon piye kencing manisku mundak ya mergo kowe PC kuwi. Aja hati-hatimu ya, Mas Mondol. Omong ngono bapakmu Piye, iki piye, omong piye? ngono. Kudune iki duwe mantu kaya aku ki bangga. Kuwi bahagia, Pak. Aku ki nek bahagia ngono kuwi goleki arit, goleki apa-apa wis ngono kuwi bapakku wis bahagia ngono lho. bahagia. Sik tondok aku Piye ta? tekon. Sing mok seneng ning mondol ki lho apa? Ya pokoknya aku seneng wis. Ya Mas Mondol ya. Apane sing mok seneng iki kaya ngene iki lho. Kabehane. Padune iri. Padune iri. Wong kok kaya kelothokan. Moto kaya dhewe. Padune ya pengen tak rabi ki. Iya ya asline iya ya Mas Mondol ya. Etok-etoke ngelekno. Modele ngelek-ngelek aku. Padune asline pengen tak rabi pi yo. Kalau Mas, Ya Allah, Bah. buktekno ning bapakku nek sampean ki Iki jerene Pantes. jerene dalange cara panganan. Napa, Bah? Dina ki rawon. Nggih. Dipangan karo cet. Ayo buktekno. Pelok-pelok. Kowe nek iso mesra karo Pengen sik mikir lagi dinger ngono lho. Heeh. Carane iki ngono carane. kowe ya ben wis ketuweken aja mok seneni ya ngono kowe. Dek bengi iki noni neng kalingan aku. Ngono ayo. Loh Pak Kapolsek ya rawuh. Iki Kapolsekku pindah rene. Nggih. Kapolsek Sawan pindah rene. Oh. Camate ya pindah Pindah rene. mriki. Wilujeng rawuh Pak Kapolsek. Ngomong lho. tak mungkin lho. Kapolsek. Lah iya. Lah kok Pak Kapolsek? Kapolsek. K. Pol Sek. sek. Kapolsek. Kaploksek. K. K Pol. Pol Sek. sek. Sekpol. Kapolsek. Ya.
Pak Kapolsek pindah rene. Pindah mriki. Pak Camat pindah rene. Pak Dan Ramil pindah. Nggih pindah mriki. Telu kabeh rene. Iki rencana awake dhewe pindah rene. Dadi konsolidasi iki tetep terjaga. Ngono. Ayo. Oh Gandrung, kowe cara dibojo ngene iki sok ben kelakon, pengen duwe anak pira kowe Mas? Sing mbok gadang-gadang awakmu pengen duwe anak pira? Rencana duwe anak 22. Yo, kok akeh men to, Mas? Kucing apa piye kok anak ayam? Nek 22 terus mbok kon piye? Lho, tak kon ngemis kabeh. Lho. Dadi nek bal-balan ben renek musuhe. Angel. Lah gawe dhewe-dhewe ya. Dipen-pen sak karepe. Ngono. Buktekno Mas, sampean ki berkualitas ngono. Bakal tak buktekne. Rasa guyu. Sopo sing guyu? Lah iku Ora guyu ki pancene prongos lho. Enggak anak 22 ki mestine nggo bal-balan, mergo maine ning lapangan. Aja mok-omongi. Ya kurang. Lah wasite sapa? Lah weruh apa sebabe bal-balan kok 45 menit? Ayo, kok ora sak jam utawa 30 menit, kok 45 menit kuwi sebabe apa? Ya pancene undang-undange peraturan olahraga ya sakmono lho. Iki sing rawuh ki bengi iki Dinas Pemuda dan Olahraga lho. Ayo, apa sebabe bal-balan kok 45 menit? Ayo Slidru. pancen niku wis aturane ngoten niku Mas. Lah ya kok gawe aturan kuwi iki rumuse kondi no ngerti apa ora? Lah niku pripun? Bal-balan ki wong pira? Wong 11 22. 22. Nggih. 22 kuwi wong siji loro. Yo, loro ping 22 pira? 44. Lah sing siji bal sing disaduk dadi 45. Lah kowe nek ro bale sing peserta bal-balan ki engko tak SMS. Oh iya. Ayo. Pamintaku nimasidase Apa enek wong tembang ki rak tembang ngrayu. Kaya hansip kececeng. Mbok yo action ngono. wah urung lho. Gandrung apa arep kok ora romantis blas. Cara-cara iki cara aku iki cara ngene diajeng. Piye? Donya mung iki sini nggone wong loro yen sliramu dadi bojoku njaluk apa bakal tak turuti lamun aja njaluk mudune lintang lawan rembulan yo diajeng. Kang Mas. Ngono lho Ndol. piye Mas? Diajeng garwane wong akeh. Mas, lancang. Ya tak bacok. Ora trimo kok Pakku kok. Dadi we ngepek anakku arep mok karyane ngono. Maksud iki wong Maksud ki aja rabi anakku golek ning Dung Banteng ngono kowe. Wis tutup garwane wong akeh pacul cangkemmu. nek dipacul cangku nek mati piye gak ketun? Ketun ora. Kenangan mantu bagus kok ngene, gula angel e. Iya, engko nek anakku mantu mati engko piye? Aku ketun. Dadi tekek saiki apa piye? Ketun. Dang dirayu. Atut runtut tansah reruntungan. Lho. Iya to Mas. Larem kok jongkok. Rayu yo ngrayu Ketoke katarak iki keteto ya. dalan iki. Karo lungguh. Ing sarin Kowe iki ra iso to karo lungguh Bosok. sopen lho. Rayu ngono lho Mas. ing sa Ngono nganggo action kok mlaku kowe picek dituntun. Iki arep ngerayu apa arep ngejak sambung to, jenenge Ndol? mesra lho. Mesra ki ing sarino terus sing wedok tumpange pangkon dililing. Masa dadak diwarai to, Ndol? Ah Malu pancene aku kok malu. pancene rung tau lagi pisan iki lho. Wong kene iki mbiyen duwe bojo ya grupyukan dadi ora rayu-rayuan. Pamane ing sarino. Lah iki lho pas. Bene berasal mau bener. Diajeng. Lah ngono. Wah. Oh, ngene lho Ndol. Oh. Lho. Nyilih nggih Pak nggih. Modelmu. Isa kaya ngono kuwi Mas Mondol aku ya pengen Yo, lho. ayo, sapa ora? Sapa ora? Aku tahu dibacok penyanyi bojone yang ngene iki kok.
ing sarina sawe Piye to, Mas? Lagi ngono aku wis geblek iki. lah mbok encot lho Sik. Kowe iki urung nikahe urung. Tak ramek-ramekke urung. Putu urung. Lah kok wis gejala stroke gitu kan. Wong bocah ayune ngene mangku wong dengkulmu rupane kaya cagak pager. Baleni. Ing sarina. Yo. ing Lungguh. Bapakku gemes, Mas, ngono ki tandane Gemes, sayang. gemes, Bapakku gemes. Bacok mawon, Mbah. gemes rong dina nek tapi aku terus bongkok Ngono kuwi jenenge sayang, Mas. Malah apik Ayo. mati tondel utangmu lunas. ing sarina sawe Mas, kok gempa bumi ngene tondol? Sing genah ngono lho. modhe sembo undur-undur Kok manang kanang Wis ora ngono, pancen sikilmu ki sing ora kuat Sik to. kok. Mosok nek tok Praboso kok diundur. Sawah, ya. ing sarina sawe ngene datan kinggang sarambute Mas, ojo ngisen-ngisenke aku to, wis tak pilih dadi bojoku, tak belani nggone bapakku mau kesak rambute bareng ki. Wis lambemu elek. lho aku apa salah Aku gila. lho timbang rupamu ayu Nyapa? aku pengen Lho, Oh, bener nih. Datan ginggang sarambut. oh berarti wis diganti Ganti utumu. datan kinggang sarambut Kene diajeng. Lah iki lho ndol pacaran ngene iki to ndol. Nah, izin dan malah kayak sepur mini lah iya. ngene. Jajal kowe. Mbahmu arep mau tambakne tadi. Tak gawane sukit, Mas. goleki kamar Kamar jenazah. Ati lurupi. lamun adoh caketing ati Alhamdulillah, Mas Mondol. Piye rasane atimu, Mas Mondol? biasa-biasa Kok iso biasa ki piye to? rasane rada keri-keri piye Oper dina yen cedak. Yen cedak tansah mulat. Wangsuli mondol. Mulet dudu Kuwi mulet. molet, Mas. Iso mulet lho. Aja moklokne bocah ki nek keluwehan ya ngono ki. Keluwehan bagus nggih, luwih cangkeme. sida asih turu Tuhu, Mas. rungokne Situ asih tuhu. lah Kok iya iso malah turu iki lho. tuhu terus mapan turu Oh. Pindho ya. pindo mimi amimi oh Ya ampun, Mas. Masa coba aku isin di rawuh Mbah Tarom nggih wonten. Kok semada mi. Aku ora mayang no ngadeg tak Isin ki lho. Ki lho. nyapo lho musuhi tenan kok. nyapo aku kok salah Pindho mimi lan mintuna. mimi mintuna kuwi yo cik butuh mimi Oh, Mimi, Mas. Nyuwun Mimi. Mimi. Ayo. ayo nimas bareng anetepi wajib Alah, anak tepi wajib. Wajib Oh, kok Mas, nganggo saya bek. debek barang. iya Aku nganggo bek. Kok kaya maca Arab Sandol. lha ora ngerti nek aku mondok suwe lho Weh, mondok ning tapi pindah. netepi wajib
ngono tok. Lah nggih. Lah kok wajib? Lho, jeneng wong ngaji suwe niku ngaji niku di tajwid niku nggih dipelajari. Nggih, Mbak Yai. Lah nek kowe mau bak mati di akhir ayat Kuwi jenenge kolkolah kubro. Lah iya. Situasi teko kol-kolah kubro. Ah sangke suwene lehek mondok kok ning ndi? Lho. Dung banteng padane begenggek apa? Mondok ora ngerti ning ndi mondokmu ning ndi? Ning Gontor 3 tahun. Gontor 3 tahun. Tebu ireng 4 tahun Mondok. Ora ya mung dodol es ning ngarepan lho. Tibake. Itu Sido asih Piye to, Mas? tak gongi dhewe kok. Walah, pergo tukang gonge masuk angin ding. Setya tuh kanthi dhisik ya, Dik. Aku kang setya satuhu wedi yen nganti saiki aper jinan tepu Andika pangayomanku lahir batinku wis nyata ayo mugi lestari ya bablaske mawar kuning mah matuk Mugianto berkah ing witi mawar kuning kur tansah limpah mawar kuning. saramban mawon
Mas Petro. Nggih. Lanjut ke undian. Undian. Banyak hadiah. Monggo Mas MC, Mas Pranoto Hadicara. Katuran kupon disiapkan Bapak-bapak Ibu-ibu. Menika wancinipun panjenengan nampa tandha tresna. Tali asih. Apa yang diundi dulu Mas? Napa riyen niki? Napa riyen nggih hadiah ingkang katampi tak okop ya isih. Taksih wonten napa kemawon? Ayo dibuka dhisik. Napa nggih? Wonten jenisnya ada berapa? TV, ada sepeda. Ingkang kalih napa Mas niku? Dispenser. Dua dispenser. Monggo Mas pelok tolong sinden loro kae sing wong adoh. Nggih. Kobrang kono brang lor. Wong klumutan. Duh saradan. Monggo buka nduk. Wis loro sik dijupuk. Upamane pancen wis kinares tinemune Pelok 6. jaene wono ngayang-ngayang. Pokoknya tak tarik ngene ben gak enten-entenan kok. Jatuh pada nomor 000133. 133 wonten Menawi wonten ngacung. 133. Ora ana. Guri. Selanjutnya 000162. 162. Lho kok gak enek kabeh mulih wong iki. Ngacung lho, bengok lho ya. 162 133. Wonten mboten? Nika Sobi. Nggih. Mas 162 133 ora enak sepi. Nggih. Angus. Enten pundi tiyange pundi? Aja adok to, Kang. Oh, kene lah bengok sampe ngeden dhek. Monggo. Pripun nomere pira Mas niku? Cocok. Satu pira? 162. Langsung diambil hadiahnya. 162. Sing 133 enggak ada, hangus. Njupuk Mbak Dina, diulet sik. Monggo 162. Selanjutnya apa kuwi dispenser apa kuwi? Masih dispenser. Masih dispenser. Selanjutnya tak bacakan. Jatuh pada nomor 000760. 760. 760 ngacung. Ana. Oke, ndang rene Kang. Oke. Matur nuwun langsung ditampa. Matur nuwun. Terus sik goleki neh. Oke, tak golek. bar dispenser hadiahin napa Mas? Taksih wonten TV. Apa Mas? TV. Oke, saiki nek TV mathuki ya Pak. Oh, sepeda. Rumiyin, nggih. Pak Joko. Tepuk tangan untuk Pak Joko. Oke. Untuk Pak. Satu nusa, satu bangsa, satu bahasa Indonesia. Nenonono, ninonine, nenonone, nenonono. Nenonone. Oh. Kur. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu, patriot proklamasi, sedia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa,
pribadi bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Merdeka, merdeka. Jatuh pada nomor komplit 000 koyok nomorku HP 444 Papat jejer telu. papat jejer telu rakyat tetep bersatu. Telu jejer papat tetep bersatu bersama rakyat. Merdeka sukses untuk Kang Anang. Wonten apa Bung boten? Anang Langsung Sejahtera. maju mawon. Kene Dede untuk sepeda lu di maju di. Halo, halo Bandung, ibu kota periangan. Halo, halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah lama beta tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan api. Mari bom rebut kembali. Merdeka. Oke, langsung diterimakan atau dipersembahkan oleh Bapak Ketua DPRD Kabupaten Madiun, Nggih. Bapak Joko Setiono. Jos, mantap. Nggih. Sekali jos tetap. Jos. Oke, Pak matur Joko nuwun. S. Pak Aku Joko. jenengku ya Joko S. Kono Setiono kowe Joko. sungguh sedih. Pak Joko S. Oke, matur nuwun Mbah, dalem ndi Mbah kowe ya ampun. Mbahku, nggih salaman Pak Bupati Kang. Ya. Wih, luar biasa. Nggih. Mbah Tarom sing moto baleni gawean lawas. Ketoke arep pensiun wis toto-toto ketoke. Wis mulai belajar Buka studio. mulai belajar moto neh wong biyen tuh. Sing tak samari iki nek tur melok tebang neh. Biyen kan ngangkati kolong tebu. Lah iki lho luar biasa arek-arek Madiun jangan patah semangat gitu. Mbah Tarom karena prihatine Ibu Siti Sendari, Ibu Hajah, Mbah Putri putrane iso mapan kabeh. Jadi jangan malu jadi orang desa, jangan malu jadi orang menderita. Tuhan memberkati, Allah ngridhoi, iso dadi bupati. Alhamdulillah. Contohnya mondol iki ketok erak melarat. Ketoke mondol ki melarat. Ning ra duwe apa-apa. Ya, ya. Omahe diadep ning dhuwur. Sekarang TV APE Mbah Tarom ingkang katuran apa ki njumuk undiane. Matur Mbah Tarom. Slendro. Kiting sik mikir lagi. Ngono, slendro. Ngono lho. Panas mlaku orang gawa payung serandale diseret lamaane mlentuk Surabaya keker ngungsi neng Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka mlaku panas orang gawa payung serandale diseret lamaane mlentuk Surabaya geger ngungsi neng Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka ayo bersatu Madiun tambah maju ora usah rono rene bareng karo Pak Joko wae. Ayo bersatu Madiun tambah maju ora usah mrono mrene bareng Pak Joko wae. Disaksikan oleh bapak-bapak dari wakil rakyat yang ada malam ini. Ada dari PDIP Mas Anang
Dwi Suyatno. Padha duwine karo Ngawi iki aku bingung. Kono Dwi Jatmika, Nggih. kene Dwi Suyatno. Kono wis dadi ketua DPRD. Sing kene urung. Cek toto-toto. Mas Dwi Suyatno. Juga dari fraksi Demokrat, Pak Kuat ada. Kuat banget kuwi. Gak tahu loro kuwi. Pak Kuat ada, Pak PDIP ada, Demokrat ada. Pak Prapto, ndi Kang Prapto ndi? Oke, karek jos tone sok kapan ki? Enteni sik. Enteni sik. Mas Prapto ki Kobrang Lor ana kabeh komplit nggih. Sinten melih? Pak Rudi ada? Oke, matur nuwun, matur nuwun. Jatuh pada nomor 008 telu gurine ganep sinden sing pojok kono dhewe jenenge Sinem. Yes kuwi 836 Sinem. 836 Nika ngadeg. TV ngadeg nguyuh kok. Oh. Enek Kang cungne dhuwur enek. Gak enek. Lho, kuwi kok ya mlawu aku to. Anane mlaku niku nomere ora cocok. Oh iya. 836 ada? Ana. 836. Nggih, wonten. Oke, panas mlaku ora nggawa payung srandale diseret 836 langsung Bapak Bupati Madiun Bapak Haji Muhtaram Sarjana Sosial Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka ayo bersatu Madiun tambah maju ora usah rono rene bareng Pak Jokowi. Oke, langsung ganti sing moto ketua DPRD. Oke. Mbah Tarom dipoto jan luar biasa. Jan ketok nom banget. Makasih Mbah Tarom. Makasih Pak Bupati nembah nuwun Nggih, Pak nembah Bupati. nuwun. Jan. Anu cara anune mundur. Kira-kira Mbah Tarom ki 50 lho karek dadi 40 nek isuk dandan ngono kuwi yang luar biasa. Kok renek undang-undang tak kon maju neh. Nyalonke lurahe, Mbah. Kok Dadi malah melorot to? malah blorot. Oke, Mas Petro. Hadiah to saya mboten? Hadiah habis. Sudah Sudah selesai. Bapak Ibu sedayanipun kang rawuh. Kabupaten Madiun dinten-dinten niki dadi sorotan tingkat nasional karena prestasinya. Jangan lupa di daerah kita banyak tempat wisata, Ngumbul, Widas, Waduk Bening dan wisata-wisata yang lainnya. Apa meneh Kraton Ngurawan ya wis kebuka lagi. Luar biasa. Untuk itu guyub rukun tetap bangun Madiun bersama Bapak yang ada di DPR juga Bapak Bupati. Kinerja yang sukses ini kita lanjutkan, kita menuju keberkahan-keberkahan yang Akan selanjutnya. datang. Matur nuwun. Nggih, Nggih, nggih. ndherekaken menika sing pungkasan dari LBKMK Kelurahan Bangunsari Bangun Sari. Nggih, ngersaken Madiun Sumarak nyuwun pangapunten kanca-kanca dereng garap. Menika katur seluruh warga Kelurahan Bangunsari. Selamat mirsani ringgit purwo diijoli Mas Gareng. Yo, langsung buka bonang lancaran 4 pilar. Oke. Lancaran 4 pilar menika minangka nyuli Madiun Sumarak. Yuk. Oke, mantap. Terima kasih. Ketemu di lain kesempatan. Engko balik neh, matur nuwun.
bilar iku bentenge negara Pancasila dasare negeri utama Undang-undang dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika Tanpa Dharma Marwa NKRI iku nyoto harga mati kanthi asasanti jiwa patriot sejati rawe rantas Malang kutu mulubis kuntul baris pengkhianat pasti habis tuh tegas Bu empat pilar iku bentenge negara Pancasila dasare negeri utama Undang-undang dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika Tanpa Dharma Marwa NKRI iku nyoto harga mati kanthi asasanti jiwa patriot sejati rawe rantas Malang kutu mulubis kuntul baris Jak langeneng kalangan sarban kamun saran Tinongler kekonang suram soroting kakang kasoran rajarin
wawor-worehan tengarane ngajure kang makuru kangsa tetek kapyok putlawar panjriting turangges ora kata ingkang wajala layu sepit Sumadong dawuh Kanjeng Hyang kula ingkang wayah Sabta Bumi. Kula Danur Wendra sumadong dawuh inggih Kanjeng Hyang semanten ugi kula ing wayah Prenggon Danisasi kirana sumadong dawuh. Ngadong dawuh, Mbak. Aku Putumu Jaya Susena. Wah, Danur Wendra Sasi kirana Jaya Susena. Bapakmu ki biyen macan-macane wong sak negara Ngamarta, macan anak-anakku dadi gogor ngungkuli karo wong tuamu biyen. Iki sumedya ngestaken dawuh paduka Kanjeng Hyang. Dina iki margake wis padakno simbahmu Sabtwarga. Bakal mawak menyang negara Ngastina misuda adimu Parikesit. Bakal kawisada minangka dadi ratu nang negara Ngastina. Kowe kabeh dhisik ana lagu. Yen to pancen ora kapengko ing Pancabaya aja kanthi bayane bali jani iki ngestuaken dawuh paduka Kanjeng Hyang kaliran bidal benjang menapa mangkat dina iki.
kaya sini picut sopeng mawingo ingo kumecut padon ning lagi netra kocak nguntar ngandir durung suwe mangkat saka Traju Tresna ketemu prajurit segelar sepapan parak bocah cilik dedeke cebol keparang brengose sak kelut-kelut Gus sapa kuwi malas genti pitakur ngendi pinangkamu sapa sing dadaramu babo babarmu lho dalan rupak lumuh kedhisikan parat mburi saka negara Traju Tresna kekeseti sinuwun Prabu Sawarka Temenggung Netra Kuciwa sapa kuwi Sentana Ndarawati mangkat saka Sabdawarga Raden Harya Sanga dasar kepara nyata kowe Sentana Ndarawati kenal karo Prabu Kresna mapan kowe pepundhenku kenang apa goleki wa Prabu Kresna Sanga lekno mripatmu diatekne gobokmu Prabu Kresna diutang nyawa karo wong Traju Tresna ngerti Prabu Bamanara kasih mati saka Prabu Kresna dina iki ento pancen kowe ngerti ndi dununge Prabu Kresna mara gage tuduhke tak tugele gulune tak kesek sirahe ora susah dadak kowe goleki wa Prabu Kresna ponakane iso ngrampungi butuhmu piye sugih kendel Bondowani kowe kok nyumbari aku sing mbok ndelke apamu apa dupek kowe kuwi ponakane Prabu Kresna jare Ratu Titis Wisnu ya ngono apa piye lho tau tate bedah praja Banda Ratu lek banggamu sepira jantong oh
Dur. Sopo iki? Raden Danurweda anak Antareja. Lucu saiki. Menungso sisik kaya ula. Sembrono iki. Ayo aja majijen, maju bareng legane ngatuk Pak. Kagan sumpar kowe. Anggros rusung parlin bumi kuncing kemalun kebun torakato lumembak penyukuman banjir toblas tawa kandel betek jero jagange Ngastina hei kowe wong Ngastina aja gegeden sumpar mura gageh raupuk banyu bening Srana Gupawa Serayan saka negara Trajitresna